Arab yang buyar nosuk
Jogja Ceria yang tentunya pada malam ini kami persembahkan di depan para penonton semuanya. Masih bersama Gadul Cuyuk pada malam ini. Adalah acara puncak yang tentunya kami persembahkan dengan para penonton semuanya. Sebuah acara puncak dari Gadul Joyo pada malam ini hingga tuntas nanti. Karnawale wis Maria dengan tang. Iya iki undangane ajane main bareng lah penontone wakeh iki ora iso main bareng. Bawal dok nek kene. Aduh. Dok di lapangan goni. Walah yo aku mau nang antang gak iso mlebu aku mau paprasan ambek truk. Wis balik wis aku. Oh iki nggone kene baldok ambek iki lho Ndek, nuwi sore lho iki lho. Oh iki lho. Wah iki lho. Iki kebul iki lho, waduh. Apa iku jenenge iku? Ana beluke iki lho ndek nisor. Kono lho, melo ndek Google Map. Iku lho ndek dalan peteng peternakan, gak ono lampune iku lho. Kowe barengan motor. Mulai. Waduh gak iso liwat dalane cuwili ambek peweteng. Bojoku ya wedi tak dodol ndek kono. Basan sing kate pembuangane finish pemain iku lho wak kebo. Dalane peweteng gak ono lampune wis. Aduh. Ngawabot aku teko ngantang.
bantengan mau. Mene ae we nang Songgoriti benta golek terabasan ora manut Google Map. Iya wak kebo. Iki aku nonton ning jowo soalé ora ero pihak panitia aku. Male kasih do mangan rawon wong ngantang aku do boleh. Tapi alhamdulillah wak boleh acarane berjalan lancar aman. Ketemu meneh di Songgoriti. Iki mari teko kene, engko tak langsung nang Songgoriti, tak lefno di Songgoriti engko. Iya wis gak apa-apa, mben ae tak mangan rawone wong antang. Mben ae lho lewat ndek karnaval bantengan di toko lae aku tak budal si awan. Soalnya mau macet iki lho ndek jembatan yang dibangun iki lho. Waduh ora umum macete. Masa riko geno piagam wong-wong. Wah ote sampe maswarku dorong mau. Wah potensi alam yo ngelem ndek ngantang ngono koyoke. Iki lek jayos ndek kene iki. Oh lek jayos ndek kono kok. Halo. Ya kok iya, iku lek jayos iku. Sono kali. Tak bahaya kan? Yo wis gak apa-apa ben ae piagame. Aku tak ngene lek jayos sampe minta. Penting ben oleh sego rawone wong antang. Bentuk masakno pecel apa? Jangan pedes, Pak Kebo. Kenal kali sinten masakan Gem.
kebahagiaan iki. Mene akeh wong selingkuh. Berkedok nonton bantengan nang Sogoriti mene. Gadol Jaya, Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu. Awas pacare mene lek ngomong nonton nang Sogoriti. Aja lali dipantau statuse. Oh, Kang Werkudara channel meneh budaya isu ah. Badia ora tangi koyoke mari teko karnaval Wagir wingi. Aku mau tak ngoweles sawang ider ora turu wis. Karo Mas Aka. Aku pokoknya tangi turu adus budal turut bantengan nih. Karo arek cilik sekolah apa ora aku. Pokoknya saiki mek golek duit tok. Kowe liburan Mas Aka. Ya wis alhamdulillah lek ora akeh. Sing banteng kewesel bendino karnaval bantengan. Walah ya Mas Aka, besok jarene wis musim liburan iki. Aku ae lho garo tanggalan, garo dino. Pokoke tangi turu, adus, mangan budal wis. Takonono wak kebo iku ambe Mbah Ambon. Embo Mbah Ambon loro paling kok ora tau tumon, mari teko ngantang winginane lho. Mari ngono ora ana kabare. Iki ngelap ambek Kang Sunu, Altepa, ambek iku lho Kang Joni. Sing ngelap YouTube wong papat. Iya Mbak Ambon paling kering paling.
Joyo pada malam hari ini. Acara
Sebuah acara puncak yang kita nantikan keberadaan dari Komunitas Bangkit Gadul Joyo pada malam ini telah hadir di hadapan para saudara sekali lagi. Bila mana ada yang kurang lebih dari kami dari Persatuan Kajian Kabupaten Gadul Joyo